Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lor, hehehe. Lagi lor, lagi calon pasar sapi Desa Bulong lor. Jadi pasar sapi ini Desa Bulong sing biasane iki nang Bulong Kidul iki. Nah, iki sing biasane nang Bulong Kidul. Lah saiki iki pindah rene iki nang dalan ya iki dalan Melarak Bulong lor. Lah kae. Ayo jajan delok mlebu. Lah sementara iki proses iki sik pembangunan iki lor. Mbuh jare iki dalam waktu dekat iki wis arep buka lho. Arep dibuka. Jadi pasare wis entang arep pindah rene iki. Lah iki sementara iki kondisine iki wis ngene iki lho. Sementara sik dalam rangka pembangunan. Wis iki material-material iki sik alah blek-blekan iki niki. Jadi urung sampai iki proses iki. Kae mbuh ya calon apa kantor biya apa piye. Iki lak dadi kira-kira ya jajos kae iki. Endah tenan iki. Soal iki nggone strategis dan nang entak-entakan pinggir sawah kae. Jadi lak pemane dagangan ora payu ngono ke alah. Esis panggang. Tenanan mereka ning entak-entakan. Nah, iki kan dalane mupeng. Iki kurang luwih iki sepirang atus meter iki. Pokoke iso lah sak lapangan. Iki bekas iki seperti kaya digiles-giles ngono iki. Jadi sementara iki sik kaya ngene iki. Jajal kene sik laran dhisik. Karo menyore ben apa iki ngadem, cara Jawane iki ngadem. Iki nek nggone nggih ndorong-dorong ki jan penak kalau nggih nyore ning kene. Lah kae lor. Kae kok kene iki ya Gunung Bayangke iki ketok nek kae. Soale iki ya posisine ya sak lore Gunung Bayangke. Lah iki nggih dorongan sak modoe kae. Iki sementara iki mare gung enek bakule kopi apa piye ngono. Cara wis enekno halah kopi ning kene iki lak sorene wis jan jis kae. Mana niki lagi. Papinge sik sating gletak urung sampe lak masang. Yes, muga-muga iki entang cepet sampe. Jadi kena tinggi pasar iki tandurane sik anyar-anyar nggih urung enek sing urip. Lagi aku njajal mlaku-mlaku iki ndelok-ndelok. Iki lak cara wis sampe kabeh iki dipaping ngono alah. Jan wis meneng tenanan iki. Soale ya lokasine ya ombo lah. Barate lak ekor nggih pasar sapi ngono ya tempat iki mencukupi. Mungkin kok lak pomo hari ora pas pasaran ngono kene iki iso dimanfaatne tinggal nyantai-nyantai di dorongan nek sore ngono jan walah jan jos. Lah kae kono ke dalane sing kulon iki dalan sing kulon iki. Dadi dalane mlebu metune iki wis digawe kaya terminal ngono. Dadi mlebune kaitan kok metune ning kulon ngono kuwi sisa mupeng bisa. Iki ngono lokasine cara tinggi ndek-ndek dagangan iki ning tengah iki wis wombo iki. Nah, sing nang pinggirane mupeng kuwi mangke ya wis ombo kayoan. Kae calon koperasi
merah hijau, putih, merah putih Indonesia. Hehehe. Oke, jadi untuk sementara infonya dari pasar sapi, yes, muka-muka besok calonnya tiga jeneng dewe lah. Opo pasar dewane besok gulung. Jadi tadi saya kan pasar sapi gulung gil. Siki mbuh muka-muka digawe pasar sapi tengah kedoan apa piye ngono ya mantap ae. Oke lur, untuk sementara sekian dulu. Sampai bertemu lagi di video-video selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe untuk perkembangan channel ini, dan update-update videonya bisa terus mengikuti. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.